Nggih. Monggo. Arista. Ya ya. Saya milangani andeng-andeng nonong kulo arek ayu sapa to jenengmu aku njaluk rondo seksi Banyuwangi abong gede tangan buka hati sampai saat Randa sing urung tau dibukake. iya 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 perawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi ajang rondo sepenyaku
Randa urung tau dibukake si Suci. Ning bokonge nggertek sawang temenan yakin sumpah. Angger nyawang bokong. Bayangan. Bayangan apa sih itu? Bayangan iki asli. Bayangan ae bayang. Langsung dekapet tangane. Iya cemoyan ya. Aja melu-melu lila. Aprawan rondo gak peduli. Sampun Ramatmo lho. Ki lagune ya randa maning. Dibonus iki lagune randa maning apa? Siapa kira-kira bonusnya? Jebule lagune Yang randa-randa wis ya. mandan Pada dhuwur. seneng. Kakine anu puyeng apa weru randa apa nang ndi ana randa? Mandan dhuwur ki ya. Nang ndi ana randa ya modus Yang lah ya. mandan dhuwur. Kembang Probolinggo. Ki padha bae karo karemane Aki Sakri. Napa nggih? Iya. Ah nggih niki diparingi. Para dodo kali beyungen Yo, niki arep oh kula piyambakan. Ya ya ya. Ayo ya yo. Ayo ya yo. Aman dong petang ngarep yang pupus klopo podo joget sopi laing pupus bromo ambarengi tumurun ning tresno. Sing kaya niku. Ah iya jere Rara. Saya rekatan sampai bawah ala popis orang kelingan bukan lawan tresno aku wong bagus kembang probolinggo Kembang Probolinggo.
Gemagus banget Petruk jebule iki ya. Yakin. Ujarku ya ora pati gandreng-gandreng lah. Saya ora ganteng sampai lebawan. Lala kopis. Lala kopis. Obona kelingan. Bukan lawange tresno. Wong beton kan Probolinggo. Sampun iki Bapak Atmo. Sampun lunas